Kami sabar. Dik, mak, kalon atau mak? Kok kudu gerak ae. Adek-adekan dik. Urung mak, engko tak ombeni Hendrin lho. Gelem tak omani Hendrin, urung-urung wis geger ae. Aja sakno. Lah wong urung-urung wis deg-degan ae. Ben iki melok peratapan. Sabar. Mak jiware ngene. Bingung rasane dulure lanang. Ngah. Deg-degan jantungku deg-degan. Nalikane aku krungu kabare. Kabar apa, Mas? Sakira aku ra klekiwa. Piye? Apa bener sliramu wis pisahan? Mas. Ya. Ratapan, Mak. Mas. Wong ya. Lah wong ratapan kok deg-degan terus? Aku teratapan lho, Mbak. Ora deg-degan, teratapan. Ratapan. Mak, tatapan. Tatapan. Iserakan. Astina, Rasa Tilil, Anak. Sabtude malam minggu. Yen kepatoke ayo gedang apa. Tuku dukung neng kutha mari ketemu kok wis Sabtude malam minggu. Dodo wong ayu jo gawe bingung atiku. Tuku selendang biru. Maju air. Yo yo. Yo yo yo. Jos. Deg-degan dik. Yo. Ya. Nanti kaget aku. Wong wis ra kenten. Ngene ae. Deg-degan dik. Piye, Mas? Ya.
nikahan. Pratapan. Tratapan. Astina, Wasatinil, Anaan. Geduk etelo, mumpung kepatuk yek, ayo kek dang opo. Gawe bingung hatiku Menyang mas tuku selendang biru Ojo krono nandian rambut dijamin ya, oke. Sudah dikasih ya